Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Veteran Anjing. Oke guys, kali ini kios bengi guys, setengah 8 luwih. Iki bojoku ngajak ning Bentol Sam Kabul jajal ning Jimbung guys lokasine. Terus kan jalan-jalan sore-sore mek bojoku guys. Oke. Kok dilanjut ning dalan. Iki petang-petang gini dalan iki parake ngidul iki. Apa Pak? Kecer ndi? Ya guys. Bojoku tak kerja ning Alpamidi guys. Alpamidi ning Jakarta. Sampai Lumat. yo tau ning pabrik Kerawang koyo aku guys. Ini teko sawah-sawah. Peteng kalau guys, anu jenenge? Strom. Coba ya strom tikus. Ini kene akeh strom tikus ya guys. Yo wes. Jalan andalan. Strom tikus. Ini sayur apa jenenge? Sayur bungkus matang iki guys. Terus ki aku yo nggodhog, iki nggodhog. Iki guys karek goreng iki, iwake engko digoreng. Iki dadine sayur lodeh mbek goreng iki guys. Wis matang to guys ya. Sarapan guys. Aku gak siso guys. Aku pengantar anakku guys. Depi gak situ guys neng apa jenenge Bentol Sam Kabul gak ada nggone nang kono iki terus sedar guys. Dadine ora sido. Wis teko kono wis teko Jimbung tapi posisine udan terus guys. Aku numpak sepeda motoran mbek bojoku. Tapi bojoku gak ero wis ngelilingi desa Jimbung guys. Tapi gak ero panggone ning ndi gak ero. Soale ning mapi yo gak ono. Cahaya guys. Wes guys ki aku wis ngulek bumbu tumbar karo bawang putih iki guys. Tak ulek sik. Karena anak sekolah langsung. Soalnya anak zaman ini sih guys, kok pergi ke pasar. Guys, ini guys, penjualan tempe barang. Mau aku gundok nih gini lewat, kok main pasar guys. Gundoknya lewat terus tuku tempe mandi ya. Ada tempe guys. Tidak lewat, ini tak goreng. Tempe ini dijahit soalnya aku pengen goreng lagi guys. Karena enak kesediaan tempe tangki penak soalnya udan-udan. Rondino atau rondino ini udan terus guys. Ini air sop. Sorenya aku ngambil kecap. Ya wes, aku tak goreng bari sih guys. Kita pakai ya. Ini reko. Tak pindahkan ini guys. Tak goreng lurus sih. Ini aku sore. Sayur bung ini sompong guys. Aku atene nyemplung no tempe ini guys. Sing arepe tak goreng iwak guys. Aku lagi goreng tempe iwak sing goreng tempe ini wajar sing gosong. Senang wajar gosong gitu. Yes, Mas. Kayak di guys.
soalnya yang ini cucuku pengen digoreng, jadi tak goreng ini guys. Ini digoreng banyak goreng kan tak isi jalur aja panas jadi goreng ini kayak sudah stok guys. Jadi ada ini DKI kita kalau kulkas terus kita masak oke guys ya aku ya pengen nyambel barang guys itu lagi goreng apa sih ini goreng lombok aku tak sambel kok guys pergi nyambel terus mau apa itu timun ada timun guys tergulapan kan apa kan nyambel barang karena ibunya tak kan gak belum jangan guys jadi ini mangan karo sambel ambek tempe tahu ambek wak sapi tak goreng mau terus dipikir lalapan nah guys ya tapi tak indah bisik ini ya oke kita tambah bisik mau kuku dan kuku ini kan KW penurun darah barang soalnya itu kadang ngeluh guys setelah di sini aku mau darah rendah gitu jalurnya ini wis tak masak kita sebenarnya masakanku hari ini guys ini cel anak tahu anak tempe anak kimanggi gak kosong guys tapi tak garing aja nih terus kena saya lodeh kena sambal guys sambal sedia nyambeli terus kena lalapannya timun ini lambatan guys wes ngene tok ae sarapan guys iki dek sore iki rek saiki sian guys aku arep isa-isan dhisik terus bar kuwi aku arep terus ning pasar guys isa-isan dhisik mau wong wedok guys isa ngono guys yo kira ngadus aku yo rong cuci muka mau dimasuk bantok mau aku wes masak bermasak yo ning omah bermasak jangan rebung goreng tempe goreng tahu goreng iwak terus mari ngono wes nyambel apane tomat wes kabeh mari ngono aku langsung mergawe ning pasar guys mergawe ning pasar wes budal ning pasar terus ki mau Debi kan bujuku pengen pentol sam kabul gitu ya pentol sam kabul ning Jimbung iku budale jam 7:30 bengi terus mari ngono iki teko kono iki kan teko gadun ku rondok-rondok grimis kebiru-kebiru lho guys terus wes bar ngono teko desa Jimbung iku udan deres baru udan deres iku kan ning sawah-sawah ngono lho guys lewat sawah-sawah barang iki peteng bengi jam 8 teko kono dadak man ke udan deres tak kon balik ki yo tanggung tapi nek teko wong ki yo bengi-bengi ki wis padha tutupan lho guys dadak man iku tambah nyelot terus yo wis gak roh panggone guys Google Map yo gak roh sing ndi tapi bojoku pengen koyo wong nyidam iki pengene dak man yo wis guys muser ning kono ning desa desa Jimbung kono lewat sawah-sawah udan deres ya Allah Gusti wis jam ya mono dadak man terus 12 lewat sawah kuwi terus ning Sidoarjo kon ndi yo guys iki kali aku terus bar kuwi teko Klagen meneh terus teko Gadon dadak man teko koran kene yo ora udan blas ora udan jadi cerita ngono Gus cucuku nek pengen koyo wong nyidam pengen pentol sam kabul saya dulu ning FYP ngono guys dadine wonge pengen karo jalan-jalan sharing-sharing kan biasane iki koyo aku bojoku luwih seneng sharing ngono guys ini metu ambek anakku bareng terus sharing-sharing ngono kuwi kan penak nek cerita ngono kuwi
zaman ra nemokno yo wis balik mulih. Akhirnya yo ngono guys ning Alfamart. Mandek ning Alfamart Kapuan, terus boleh terus anakku pengen sosis ning jero sosis Lancer baruku ning arep iku ana 3 gulung guys. Aku gak syuting daging ning kono soalnya ning kono kan ana mandimas lho, ana koyo ngaji ngono lho guys, cocok ambek musala. Dadine ora tak video. Dadine ora tak video guys. Baruku tadaman mau nih ke udan ini jadi udan dimis kebyur-kebyurne. Baruku mulai sampai omah jam 09.15 guys. Jam 09.15 ke omah. Ya wes. Tak sido oleh pentole. Dakman yo malah kena udan. Yo kena penyudan. Nek koyo nek pas sore lho guys dijangkau penak ya iso tekok wong. Lah dek bengi ki nang ngono ki potong lewat itu terus sawah. Torne kok wis padha tutupan kabeh lho wis bengi ya ngono ki wis gak ono wong bukaan arang iki guys. Ngono. Soale kono kan dolanan-dolanan gak koyo merah ngene iki to guys. Nek merah kan jek rondo rame nek wong ngateni jebul nek ning kono kan desa Jeromono akeh sawahe ngono, dadine wis padha tutupan. Kok bene nek bojoku lodang ya rono maneh, soalnya wong nang nggih pengen, guys. Pakote ono kadang iki kok ning ngepi apa iki ya. Anu karo jalan-jalan ngajak anak bojone lho, guys. Ben gak suntuk. Lewat aku pokoknya nek video ning pasar iki ngene iki guys, sekolah toleh nanti wong lewat ngono lho. Soale wong lewat. Ya wes guys, cukup sekian konten kali ini. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe. Dadah.